Romo Ibu Sogatan Kulos Dharma ingkang salajengipun sumangga sami sarengan ngaturaken pakurmatan dumateng Sang Wiratna kanthi nama Skaragata. Titah punapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra ben boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Bathara Yang Buddha Begawan ingkang maha suci ingkang sampun nampi kasampurnan agung ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Buddhaya. Titah punapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Sang Dharma ingkang sampun kababaraken kanthi sampurna dening Sang Begawan ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Dharma. Titah punapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Sang Sangha pasamuan suci para Arya ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Sanghaye. Om Wajra Puspe Ahum, Om Wajra Puspe Ahum, Om Wajra Puspe Ahum, Om Wajra Puspe Ahum. Ingkang salajengipun sumangga sami sarengan ngucuraken wandana kanthi kinanti Ibu Pertiwi wonten kaca sekawan.
sangat suci. Selajengipun sumangga kita pikak kaca samanggur kita ngucaraken mantra karahayon. Om wilahe ngawit namastu namo sidam luputa sareng lan sandi luputa dindaning tawang-tawang jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Om wilahe ngawit namastu namo sidam luputa sareng lan sandi luputa dindaning tawang-tawang jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Om wilahe ngawit namastu namo sidam luputa sareng lan sandi luputa dindaning tawang-tawang jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Suci yang moho suci sabdaning iwang murbing jagat teguh ing paningal rinesa dening iwang murbing jagat inemolan dening suksma ing awelasan dening iwang murbing jagat. Sang Hyang Guru Jagat kang murba amisesa utama, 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 Sang Hyang Guru Jagat kang murba amisesa utama. Mugi ingsun pinaringana karahayon. Dipun buka kaca tigang dosa kita ngucaraken mantra rubung kuning. Om wilahe rubung kuning sekar kencana Sri Lulut Jalma Katut Sri Sedana Tumuruna Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining bumi Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining langit Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining mustikaning jagat jagat dewa Bathara mugi ingsun pinaringana karahayon jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Om wilahe rubung kuning sekar kencana Sri Lulut Jalma Katut Sri Sedana Tumuruna Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining bumi Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining langit Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining mustikaning jagat jagat dewa Bathara mugi ingsun pinaringana karahayon jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Om wilahe rubung kuning sekar kencana Sri Lulut Jalma Katut Sri Sedana Tumuruna Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining bumi Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining langit Sun Amuja Sun Amuji mundhut sarining mustikaning jagat jagat dewa Bathara mugi ingsun pinaringana karahayon jagat dewa Bathara iwang jagat pramudita bawana langgeng. Kita lajengaken sumangga kita ngucaraken mantra pangaburan. Om wilahe ana puja suruh sapon saka wetan nyampanana jayaning satru ingsun nyampanana supatane bapa biyung ingsun dhewe nyampanana supataning maratuwa ingsun lanang wadon nyampanana supataning sedulur ingsun tuwa nom nyampanana supataning awak ingsun dhewe nyampanana saking lara endo mala cidra durakan ingsun. Om wilaheng ana puja geni saka wetan
nglebur jayaning satruning sun, nglebur supataning bapa biyung ingsun dhewe, nglebur supataning maratuwa ingsun lanang wadon, nglebur supataning seduluring ingsun tuwa anom, nglebur supataning awak ingsun dhewe, nglebur saking lara, denda, mala, cidra durakaning ingsun. Om wilahing ana puja banyu saka wetan, ngirenana jayaning satruning sun, ngirenana supataning bapa biyung ingsun dhewe, ngirenana supataning maratuwa ingsun lanang wadon, ngirenana supataning seduluring sun tuwa anom, ngirenana supataning awak ingsun dhewe, ngirenana saking lara, denda, mala, cidra durakaning ingsun. Selajengipun sumangga kita bikak kaca tigang dasa sekawan, kita ngucaraken mantra kala cakra. Om wilahing sun bumadhep sun bumarep, niriwang kala mercu katut. Om wilahing sun bumadhep sun bumarep, niriwang kala mercu katut. Om wilahing sun bumadhep sun bumarep, niriwang kala mercu katut. Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Palasia Yamarada Daramia Yamidosa Sadamia Yadayuda Dayudaya Yasiya Jaya Siya Yasiya Mahasiya Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Palasia Yamarada Daramia Yamidosa Sadamia Yadayuda Dayudaya Yasiya Jaya Siya Yasiha Mahasiya Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilapa Palasia Yamarada Daramia Yamidosa Sadamia Yadayuda Dayudaya Yasiya Jaya Siya Yasiha Mahasiya. Bapak Ibu Sokadang Kulos Dharma, selajengipun sumangga kita sami sumadya nindakaken semedi sauntaris.
lenggah kanthi setata asta katumpanaken wonten pangkon pasuryan madhep mengajeng mandeng pucak-pucuk ing grana nutupi babahan hawa sanga mukut panca driya nenuwun dumateng yuang suksma ampreh katekan kang sinedya. Sang Hyang Adibuddha, Gusti Yang Maha Suci sesembahan hamba, mugi paring berkah karahayon dumateng kita sekeluarga. Mugi lapas saking bebaya kasaran halus tebih tuwin celak jagat raga ningsun dewa budi hawa ningsun Bathara pangayoman ningsun kang ana sakaliring badan ningsun kang langgeng saking Waranugraha Gusti Yang Maha Suci Yuang Triratna Buddha Dharma Sangha para bodhisatwa mahasatwa para dharma palalan para leluhur sedaya gangguan tebih celak kasar halus sirna tanpa sisa. Om sarwa manggalam, Om sarwa jagatam, Om sarwe satwam bawantu sukitatam, mugi sedaya titah manggiyo karaharja. Rahayu, rahayu, rahayu. Rama Ibu Siwa Kadang Kula Dharma ingkang sajengipun sumangga sami sesarengan midhangetaken dharma wacana ingkang badhe dibabaraken kaliyan panjenenganipun Rama Wanita Yogiswara Budi Kumara. Dumateng panjenenganipun Rama Yogiswara Budi Kumara wedal sasana palenggan kawula aturaken sumangga. Matur nyembah nuwun dumateng Kadang Kawula ingkang sampun paring wekdal dumateng kula.
Bapak Ibu sekalian Dharma, kula suwun anjali salus. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Linuhuraken panjenenganipun Sang Guru Agung ingkang sampun nampi kasampunan agung. Dumateng panjenenganipun pangarsa MPI Tlatah Lampung Selatan ingkang kawula hormati. Dumateng pangarsa Wihara Ekajaya ingkang kawula hormati. Dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang kawula hormati. Bapak Ibu sakadang kula Dharma sepuh enem kakung putri siswa siswipun Sang Buddha ingkang kawula tresnani, sumangga saderengipun kita ngagungaken Guru Agung junjungan para dewa lan manungsa kanthi sesanti Om Awutunamastu Namo Buddhaya. Mugi rahayu sagung dumadi. Bapak Ibu sakadang kula Dharma ingkang angka sepindhah kula ngaturaken matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng saha keluarga ingkang sampun ngrawuhi undangan kita. Mugi-mugi rawuh panjenengan teng mriki dadosaken warugraha arupi kewarasan, kasugihan saha karahayan. Bapak Ibu sakadang kula Dharma, miturut pustaka-pustaka suci bahwasannya bayi Siddhartha Gautama terlahir yaitu di Taman Lumbini di distrik Nepal. Setelah waktu itu lahir pun di bulan Wesaka saat bulan Purnama Sidhi. Setelah dewasa berkeluarga, beliau melihat 4 penampakan, yaitu usia tua, orang sakit, orang meninggal, dan pertapa. 4 sebab inilah yang menyebabkan Pangeran Siddhartha Gautama meninggalkan kerajaan Kapila Wastu. Beliau seorang putra mahkota yang digadang-gadang menjadi seorang Mahadiraja. Beliau meninggalkan kehidupan keduniawiannya sehingganya menjadi seorang pertapa yang dikenal dengan Pertapa Gautama. Beliau menjalankan tapa brata selama 6 warsa atau 6 tahun di hutan Uruwela di bawah pohon. Belum pernah ada Brahma, Naga, Gandharwa, Yaksa, manusia yang mampu mengimbangi pertapaan dari Pertapa Gautama. Beliau tidak hanya sekedar cegah dahar, cegah unjuk, cegah sari, tapi beliau pun mampu bernapas lewat telinga. Beliau menutup telinga, bisa bernapas lewat ubun-ubun, bisa bernapas lewat pori-pori. Apakah Anda bisa? Nah, bagi umat Buddha, sebagai umat Buddha kita hanya jangan ngaku, tapi harus laku. Lakunya sebagai umat Buddha itu apa? Menjalankan dana, sila,
samadhi dan prajna. Di saat hari suci Uposatha, pada saat tanggal 1, 8, 15, dan 23 kita diwajibkan untuk mulat sariro hangrosawani, belajar untuk introspeksi diri dengan melaksanakan tadinya Pancasila menjadi Atangga Sila atau Nawangga Sila. Sampun ditindakaken astungkare matur nuwun. Selain itu ada yang disebut uposatha besar, yaitu saat umat Buddha memetri rahinan napa maga puja. Niku umat Buddha diwajibke upawasa selama 15 hari, diawali dari bulan gelap, diakhiri saat bulan purnama. Terus Katina, terus Saka puja selama 1 bulan. Bisa dipahami? Bila mana sudah bisa dipahami, mudah-mudahan di tahun depan bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Bapak Ibu Sokadang Kulos Dharma, seorang kesatria bersinar dengan pakaian perangnya. Seorang brahmana cemerlang dengan meditasinya. Tapi seorang sama Sang Buddha cemerlang bersinar setiap saat, bahkan sinarnya melebihi terangnya 1000 surya. Itulah Sang Begawan, guru dari para dewa dan manusia. Dapat dipahami? Sak sampune menika Buddha Dharma itu pun sampailah ke bumi Nusantara, dibawa oleh Pangeran Tridesta, anak cucu dari Raja Asokawardhana dan Prabu Kaniska, mengenalkan agama Buddha di Nusantara. Prabu Kaniska inilah nanti disebut Empu Sengkala utawi Joko Sengkala utawi Aji Saka, leluhuripun tiyang Jawi. Agamine napa? Astungkara agaminipun Buddha. Mila menika jenengan saged ngripta aksara Jawi, basa Jawi, busana Jawi kanthi jasanipun Prabu Aji Saka. Niku Jawi, nek sejatosipun Aji niku permata, mboten Saka tapi Sakya. Nggih, Aji Sakya itu permata dari negeri Mudeng napa Mubeng? Mudeng. Pilih Mudeng. Upacara Wesaka Puja, Bapak Ibu Sokadang Kulos Dharma, bukan mengenai harus berbusana baru. Biasanya ibu-ibu sibuk nek waisaan bajune kudu anyar, beleh pitik kudu sekadang, gawe kue sing macem-macem, nindake poso mboten, Nicipi sih mau? Elah mboten. Ini loh esensi agama Buddha yang kita tinggalkan. Begitu mau Waisak sibuk membuat kue, sibuk merias rumah, sibuk merias wihara, tapi pikiran dan hatinya belum bisa. Sing ngendikan jenengan seneng matur nuwun kejujuran jenengan. Jujur niki. Nah, inilah yang kita maksud. Kita niki ampun namung ngaku tapi kedah lakoni. Mboten nenten ilmu ketemu tanpa sekolah laku. Mila menika sak sampunipun kita nindakake upawasa terus mametri riyaya Wesaka Puja, rumaos gadah dosa utawi karma awon boten.
Kala mangsane niku kita turah kondo. Dolan anu, aku dolan kono mung diarep-arep wae rendang malah mek griwak asin. Kala mangsane nggih wonten. Aku mrono bar nyangoni anakku rono ora disangoni niku nggih Ngenten wonten. Tapi mboten mriko ngriki lho nggih. Tiyang mriki mboten enten saestuya. Lah enten ugi lha ndek iki waisak rono aku ora rono lah niku nggih enten. Mila menika itu karma buruk senes. Nah mila menika leluhur tiyang Jawi menika enten upacara ingkang diwastani paican. Senes tempe bacem nggih paican. Utawi kesamayati enten sing pirsa Dereng mah. nek pengen pirsa mboten bilih riyaya Idul Fitri wonten mboten anjang sono nyuwun pangapunten Nggih, nuwun kalih tetangga. warga Buddha wonten sing nerapi mboten elok mboten Rama Sugeng pancen jujur mboten itu ajaran umat Buddha. Dan pustaka suci Kesamayati itulah yang disebut pengakuan kesalahan utawi pengakuan dosa. Mila menika panjenengan saya kula aturi rawuh wonten mriki kula badhe nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sami mbok bilih wonten cipta. Ngertos cipta? Mboten ngertos. Lepat. Pikiran. Terus sabdo. Napa? Bicara. Wicara pangandikan. Bicara pangandikan mbok menawi Wiraga. Badan jasmani. Wonten kesalahan. Kita niki harus mengakui sedaya kelepatan kita. Mila menika sak sampune ngoten niki mboten namung teng lati. Lah mengke Rama Sugeng, Rama kula ngaturaken Kesamayati dumateng panjenengan. Sadangune sesrawungan mbok bilih wonten trap susila wicara ingkang kirang nuju prana kula nyuwun sing samudra panaksami. Lah bar niku wangsul aku kadung masuk kelupaan dipakno dene mek Sugoto Gori. Ampun nyampe ngoten. Damel karma awon malih. Nggih. Kalih guyonan tapi nggih estu dimasakne gori. Ampun dirasani nggih. Ngoten nggih wosipun nulodo laku utama para sutapa. Guru para dewa lan manungsa Sang Buddha Gotama niku patut kinurmatan. Mila menika ajaranipun patut dipun nek mirsani organ sewengi suntuk ora ngantuk, nonton sinetron ibu-ibuke betah apa malih Facebookan, jaranan, WA-an, namung nek midhangetaken Dhamma Wacana ngantuk. Nah, niki jujur. Nek jenengan pun sami jujur saya kula remen, nggih. Inilah fenomena yang ada saat ini. Napa niku kelitu? Mboten. Emang fenomenanya seperti itu. Ikan cepat, ikan lele. Nggih, makin cepat makin Sae. seru jo. Mboten kula lajengaken sengkleh sukune jenengan mengke. Seru jo nggih? Lah nek seru jo. Bapak Ibu sakaten Mulus Dharma, katen Dharma Wacana ingkang saged kawula aturaken. Mugi-mugi ing wedal ratri punika jenengan saged ngertos mboten bahasa Inggris kula? Derek. Dalu menika. Ratri niku malam. Ing wedal ratri punika di saat malam ini. You understand? No. Yes. Niki lah wong Jawa nggih Rama Sugeng. Mila menika ing wedal ratri punika kita sami memetri dumateng Hyang Maha Suci saperlu mengeti paripurna Wesaka Puja. Pirsa. Selesainya
rangkaian upacara Waisak. mugi-mugi saged didayani kawilujengan, katentreman, kasugihan saha karahayon panjenengan sami. Mbok bilih enten kita ngatur trap susila wicara kula ingkang kirang nuju prana wonten ngarsane panjenengan sami kula nyuwun sing samudra pangaksami. Wasana kula pungkasi kanthi sesanti Om Awit Namastu Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Titi telasih ngatur Om Sarwe Satwang Bawantu Sukitatang mugi sedaya kita manggiyo karaharja. Wedal salajengipun kula wangsulaken dumateng kadang panghiwara nuwun. Ramadhan Sosatan Mustadma Ikatan Berpun dan wacana sampai dinyatakan dengan Panglima Romo Mugi Sosatan Kemahan mugi-mugi saged kita tindakan dan kesan kita dan Ibu Romo ingkang sampun sumuga sami sesarengan nindakaken kebajikan kanthi budana kairing tembang dan para Warakadang sedharma para ibu kang binuya monggo sami paring dana kanthi legolila Buddha Dharma lan Sanghang ngajaraken pakerti utama andhap asor tresna asih marang mring sesami para siswa Sang Buddha anuni perintahing agama mugi-mugi Yang Maha Suci tansah berkahi. Ramo Ibu Sosatan Kulos Dharma ati cerasansipun jan menika sesirat Ahmad Tirta kairing kidung nuwun tirta dumateng panjenenganipun sedherek Surana wedal sasana kawula waturaken sumangga. Wajra Kangga Tirta Ahum Om Wajra Kangga Tirta Tirtaya Nama Swaha Om Sangkataya Nama Swaha Om Sangkataya Nama Swaha
salajengipun sumangga sami mikan kaca kalih dasa sesarengan kanthi mancaraken pelimpahan jasa. Kanthi nama Skaragata kita punapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra dan boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Begawan Yang Maha Buddha ingkang suci ingkang sampun nabi kasampun agung ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Buddhaya. Titah menapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Sang Dharma ingkang sampun kababaraken kanthi sampurna dening Sang Begawan ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Dharmaya. Titah menapa kemawon ingkang wonten Candhi Buddha Jawi niki ingkang kasat netra tuwin boten kasat netra sumangga sami sesarengan manembah bekti dumateng Sang Sangha pesamuan suci para arya ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa tuwin manungsa. Namo Sasa. Rama Ibu sahabat dan Kulos Dharma, semoga puja bekti kanthi paripurna wisata suci ing wedal triyangki kita pungkasi kanthi kidung paripurna dumateng sedherek srana wedal sasana kawula aturaken. Purna
mekaten reroncen adicara paripurna wisaka puja sampun paripurna, mugi-mugi saged ndadosaken kawilujengan, katentreman, kasugihan saha karahayon. Kita ingkang dados manggala upacara mbok bilih wonten kitaling atur trap susila wicara ingkang kirang wujuprana wonten ngarsanipun panjenengan sami nyuwun sing samudra panaksana. Wasana kula pungkasi kanthi sesanti Om Awitnamastu Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Titi telasing atur Om Sarwa Satwam Bhawantu Sukhitatam. Mugi sedaya titah manggiyo karaharjan. Rahayu, rahayu, rahayu. Titi telasing atur enten sing pirsa. Akhir kata dari saya.